Kok kira cek bedidik babi. Muga-muga sok tahun ngarep jope lancar neng tanon ya di ya mbah. Aku sana juga tunggaknya ya muga-muga engko ya kaya neng plupo kae. Jam rulah dadak lagi golek MC marane aku. Ayu wong ayu daya-daya makarya wong ayu. Jroning makarya rasah mikir hasilmu pira. Sak entuk-entuke ditampa sebab sing ning omah wis dijagakno karo kayamu. Syukur bagi kena nggo ganti cendhela, ewadene ra kena ya iki tuku-tuku celana. Celana aku siji suwek ndek tak go tiba. Pak Suwan dicengklik ya piye adem ae kae. Ya tak ngobok perang setel ngono no. Ben enak grenge ngono rek. Sae. Ben enak kancane lek mantul lele. Lek gak ngesakno. Mariono barangnya dang royal kene ditanjakne. Tanjakne duite areng maksude. Rek wakilne aku sing nyekel mik sapa rek? Ya ora iso, Pak. Nanti sengguyung kancane ngono ben gayeng lek. Yeah.
anyar susu wedowo. Pak Sudiyo, monggo pinarak kan di mandu mati kan beli. Lupi kadang Pak Delamin ya. Kadang-kadang